Mas kula nyuwun lagu saking Mas Pujianto Purwodadi ugi Mas Miyanto. HS Klaten Pak Ngadinu Pondok Ungu Mas Jaini Purwodadi ugi penyanipun Mas Joko Lemah Ireng ing wonten Papua. Ugi Mas Warsono Tawangmangu, ugi Mas Joko Santosa Kasinung. Iki sepakat njaluk Mbak Umi Hafifah utawa nembang ya. Disuwun nembang. Nggih, mengki dikinunke kalih Pak Lurah. Ya, Saking Salatiga. Nggih. Pak Setiadi. Oh, Pak Lurah saking Salatiga. Pak Wasono Setiadi. Oh ya, terima kasih. Pak Kiryadi. Nggih. Bose Krupuk. Heeh. Melu PKDI apa ora? Umut. Paguyuban kepala desa. Ya, nek melu ya alhamdulillah sok tepung ora awake dhewe ya. Nggih. Nggih, ayo. Mbak Umi tak suwun jumeneng pelok 6, monggo. Mentara manja, ayo. Ngene Dok. Menika wonten pundutan lelagon ninggal katresnan, Nduk. Monggo dipun purwakani bawa nggih. Oh nggih, Pak. Monggo. Kaya ngapa suarane Nduk Umi Hafifah? Iya. Nduk iki pamerno suaramu, Nduk. Heeh. Bawane napa? Nggih, bawane terserah monggo panjenengan pengin bawa napa kula semanggake ning sing penting dibodhongi gongi sami. Nggih, heeh. Oh nggih. Monggo. Lah dalah, kalah sik ta. Nggih niku kembarane pentor niku. Ning anu kok, Bos. Kembarane pentor. Anggere pementasan. Heeh. Eneng mung yo ngono kuwi bakal laris. Amin ya Allah, amin. Monggo, Nduk Umi. Malah ra tau. Ya, Nduk. Pangkur nggih. Nggih. Parang mawon monggo. Mingkar mingkurengu kara Napa badhipun damel Semarangan, Nduk? Mboten, Pak. Oh, mboten biasa nggih. Mboten. Manut mawon kula, monggo. Nggih. Hakarana karenan mareti siwi Alhamdulillah Mbak Cange Pripun? badhe tambah budaya Jawi mapan wonten Taman Sari. Nggih. Sapa? Hafifah Lah kok iso? sedelo meneh. Sedelo meneh dadi keluarga Taman Sari. Apa arep dibojo wong kono? Nah, Nggih. Dibojo piye mriko? ya Calone piye mriko? Insyaallah. Insyaallah. Nggih, sekolah sik ya, Nduk. Nggih. Dirampung gesek arek sithik. Iya. Nggih, Pak. Aja meteng sik sing penting. Mboten. Ora kuwi ya penting, Nduk. Kok iso penting? Kok iso? Ha nek dibojo nganti ora meteng terus piye? Ya somben lho. Wah, kowe iki senengane tak tutup-tutup. Sok beda nek meteng nggih perlu to, Bos. Iya. Ning somben ora saiki men sekolah sik. Wong modele kok buta ngono. Buta punuk kowe kuwi lho. Ya kowe kuwi no. Ki mau wong loro iki meneng kaya banyu to ajur padu ae. Lo getheng kok karo cah niku kok. Wuk meneng sik. Aku ya anyel karo kowe. Wis ngono gek dianyeli. Iya. Dhisik kowe gandeng aku nyait. Ya, Nduk, terus ya, Nduk. Ayo, Nduk. Saiki tak gandeng dolar. Kang tumeka
Remen nggih, Nduk, nderek Bagong Group nggih. Nggih, Pak. Nggih. Kula nderek ajar lho, Pak. Oh, nggih, alhamdulillah ajar ngumyang ya. Ajar golek duit. Monggo kula ajengaken mangke dipun damel kalih wirama. Iya. Langgam sing kedua nganggo Mas Didik. Iya. Semangat ya Dik ditunggoni bojone kok. Iya. Ayo, apa iki suarane iki? Iya. Monggo. Nangis sajroning
nuwun Nduk Umi Hafifah. Wah iya. Wah calon mertuane terus ngleling. Sinten calon mertuane? Terus Sinten Mbak Limbo? wis ora usah disebut. Oh ngoten. Ku ndek wonge saya ngleling. Mantuku. Wis diaturke nggih. Tibake cara Bali. Ya iya. Yuk, kayak apa? Ya, yuk. tangan Gong. Oke.
Matur nuwun Nduk Umi. Jan nyenengke ya. Ya. Wise ngaturake iki mau ana jenang gula terus dibablaske lelagon cara sapu tangan nang kitane Mbah Narta. Ayo, aku tak nyuwun suarane anu genti Bu Sinta sik, Bu Sinta. Ayo Bu Sinta kene ya. Sampane ora nayup aku ora seneng kok. Ya. Oke, ayo ke. Ayo karo nayup ya kena, karo jogetan tayup ya kena. Ya. Jenenge tayup kuwi ditata ben guyub. Heeh. Oke. Ayo kene Mbak Sinta. Ayo lagune apa Mbak sing kaya wingi-wingi kae lho penak banget to nek. Ayo, heeh. Nek kene Bu Sinta. Waduh, tak tulung tak tublung. Badul tak Oh, Bu Sinta. Jen. Sampeyan ndek men milih Pak Ribut to? Wah, kula pilih kula coblos malah nesu kok. Lho. Kok nesu? Kok iso nesu piye? Lah lek tak coblos bokonge. Waduh. Kowe milih tenan ora? Ayo milih no. Iya. Malah kowe ora milih ketok ya. Aku milih. Milih bojomu kowe milih. Iya ta? Ya pokoknya dipertahankan supaya Pak Ribut tetap jadi anggota DPR. Oh niki tetap kula pertahankan Bapak DPR. Bapak Ribut Budi Santoso niki rawuh Bapak Joko Bapak Joko Warsino. Pak DPR niku kian. Oh DPR Boyolali. Nggih, niki nggih rawuh Heeh. Bapak Paiman ku Pak kuwi ketuane Pak Paiman. Pak Paiman iki Ora ketua. Ketua apa? ora DPR. Ya kene ketuane kene. Ketuane panitia. Heeh. Pokoknya anggota DPR sing kepareng rawuh ana kene didongake tetep langgeng anggone ngasta dadi DPR ya. Oh ngoten. Tur panjang umur sehat. Amin. Nah ya kuwi bener. Ning kula wau anu sempat ndredeg lho Mbak Limbo. Lah napa? Kan kula lagi teko kali bojo kula ta wau. Terus Terus bojomu sing endi? Bojomu sapa? lah kowe apa sular ta bojoku ki? Ya piye wong loro apa piye? Lha Senin Selasa Rebo aku. Kamis Jumat tu kono, Minggu kowe oknam piye? Lambemu. Lho, lah nek kene 3 dina kono 3 dina ki Minggu goleren to. Untungmu wis entek lho, kowe nek ngomong sing apik ae lho. Untukku ora entek. Lah ngapa? Cementel ngono kok. Tenane, layakno rada ganjel. Yu, Nah, asmane sapa sampean ki? Kula Tami Mbak Limbo. Tami. Nggih. Wong sing tak apal ki mung jirah kok dadi. Lah. Oh, jenengan ampun nggih, Mbak. Jenengan dhisik mesti wis tahu. Ora, kayaknya dulurku tuwa tenan. Ngapa? Kowe ngapa? Sular usul apa Pak Sular? Arep apa? Ora eneng sing jenenge wong ngakoni keluputan iki. Lah kok iso ngono? Rumangsane ya apik. Nah. Sapa? Kuwi lho. Lho kok apik piye ta kowe angger karo kok sedil. Lah wong iki mlak aku ora apa nek karo kowe sing tak apali jirah. Jirah wis mati apa nek kata diapali. Nek ora kelingan jaman kelakone. Kelakone ngopo? Tahu karo mbok jirah, Ndek Ben. Ngeri no. Kowe ki wong tuwek ngerti ngeri banget. Ora perkara wong tua karo wong enom. Ning nonton kahanan sing wis dilakoni cah kuwi. Tak klarifikasi ya. Pripun? Aku kuwi angger mayang ning musuk mampir nggone Lek Sular. Mesti awakku ki lara musuk ki hawane adem nggonku hawane panas. Nggih. Aku njaluk yu jirah yu kerok ana gegerku. Nggih. Dek Kerokan. dalang. Heeh, aku dikerok wis ngono tok lho. Kok cemburumu ra jamak? Kok iso cemburu karo Mas Hei, Mbak Sular. Panjenengan wau ngendika. Heeh. Sedumuk bathuk senyari bumi. Iya. Cilik dicecengek bojone gedhe dinggo dolanan anake. dolanan anake. Hah? Niki mureng atine. Lah kok Mureng bojone piye ta? dikapake? Sapa wonge sing ora serek atine? Lah ngopo? Bojo tak sok itu kon tak rewangi adol glugu. Nah, terus sing ngerti nek piyayi njaluk kerokan ngene. Kuwi lho, lumrahe wong kerokan ki ora nganti jam-jaman ping. Lah ngopo terusane kerokan ya sak ratane to? Ya syaratane ngono ya lumrahe ae sing dikerok iki geger apa dodong. Mongso medun-medun. Oh, tak pilih iki. Lho ndan mau. Wong pikiranmu elek kok. Ngeres Ngeres kok. Pikiranmu jenes sing jenenge wong kerukan iki mesti eneng alangane. Lah. Mbah lengone utah. Nah. Mbah garuke iki ora landhep. Lah. Wong jeneng dikerok iki kok ora mesti. Tapi entar mesti ngiwangi like. Ah, Aku iya lho. like lho. Ya toh Mas. Arep piye iki ya? Lek Bagong Darmono ki ora tau kok pikiran penemumu selencong ngene Lah. ngene ora tau aku urung tau krungu. Urung tau to? Hah? Nah ya. Kaya kowe gek ngeroki aku kae ya, Tar. Walah kae ngantek. Teko kene-kene to kae. Kae tak kerok tenan kae. Apa lho? Apa meneh kowe ngono lho.
Kowe ki rumah sampah. Ora kowe mau mangkat iki nggawa hawa apa? Nek mung bojomu ki nek mung dajar lek pentor ya ora apa-apa, ya ora ngapa-ngapa lho. Kok serian iki Kok lho. sedilmen ki ngapa iki? Ngapa kowe? Nek gur dikeroki nek lewat kene-kene lah ngopo ta? Sinten sing mboten serik Piye neh? Mbak Jange. Heeh. Ten lawang itu gapura. Heeh. Monggo Mas Sular, monggo Mas Sular. Heeh. Nah, terus sing ditekoni gentar niki. Heeh. Monggo, menen kok nderekke mbahe buyut le ngono iki. Lah kula ki ya mesake. Mesake. Oh. Nyerekke mulih niku wau kula neratap Mbak Limbo. Pripun? Pak Paiman, Pak sapa? Mbak Paiman. Mbak Paiman. Nah, Mbah Paiman niku ngendika ngeten iki. Oh alah. Sedulurku ngisor Merapi iki sing jek wuta gor garek aku karo Sular. Kabeh iki do modar muni ngoten. Oh kowe dok lho. Ngendika ngoten niku. Kelingan ora nek Ngoten kabeh. niku kula neratap lho Mas. Lah terus mboten Mbah. Wong niki mati men kula urip-urip kula niku ngoten. Oh. Supaya sehat niku pripun? Supaya iso tengel niku pripun pikirane? Oh, piye kowe muni Ora apa? aku meling ya yo. Tengel. Mbah Sular ki wet-weten urip-uripen. Nah. Aja entuk mati nek iso. Ora, So, ora, nek nganti mati malah coren. ora. Bojoku ki mati tak uripke neh kok. Wah ya bener. Iya, aku Aku mesake. dilokke piye wae, enenge mung sumangga bareng. Iya. Iya, mergo aku sayang karo kowe. Ya ta sayang? Dilokke apa wae, aku sumangga bareng. Piye? Aku dinekke jarene aku wong wis tuwa. Nah kancane wis do modar kabeh. Kowe je kluyuran ning tarup. Nah kancamu wis do disewu. Nah ning ya isih ana sing urung disewu, isih ana sing isih dadi pangayoman. Sapa? Lah Mas Paiman lho. Lah iso. Kowe ngawur iki. Aku ketemu Mas Paiman kuwi iki sing nomor 1 ana laladan Semarang mriku. Oh. Nggih wonten daerah Semarang mriku. Nu sampun sedasa taun. Tumuli pinanggih wonten Mojosongo. Oh. Nggih. Cek zaman Yujira. Mboten nggih kalih kula. Oh ya karo Mbah. Kowe sejarahmu karo Mbah Paiman. Mbah Paiman iki kehidupannya sukses. Mbah ki. Di mana kota, di mana tempat, Mana tempat? dia itu punya rumah makan. Weh. Tenang. Tenane lho. Kowe iki kok Kan di rumah makan gede sing jenenge Sudakir kuwi. apa sudakir? Sudakir ki apa? Rumah makan Sudakir ki Sukadahar Kirik kuwi. Wow. Weh. Gua Siti kuwi. Weh nyepelake. Kuwi. Mbah Paimane wong tertib kok. Kok garapi sak senengmu dhewe iki. Aja kurang ajar lho. Loh, Mbah Paiman iki piyayine kusuk lho. kusuk. Mosok dari Pak Kirek. Kusuk algenah ya kuwi. Aku ya pirsa Kowe piye. kowe aja ngrembug perkara tumrape makarya. Makarya apa wae kuwi sing bakune kuwi iki kalal. Wow. Nah mujudake dol tinuku. Ya kuwi ya haram nak daginge kok. Kuwi nyukupake, ha? Ya haram. Dagingnya haram nggih. Heeh. Nek Mbah Sunar kok mbek duduhe mboten napa-napa ta? Ya ora ya haram kok. Oh, haram kok pandekne mangan dudah. Kok dudah laos kuwi lho sing campuran kono iki haram kok. Kowe areng ngerti supaya ora karam. Lah piye? Piye? Didokoki roiko. Lho. Nek ora karam kuwi ndase iki potol gewekke. Alah, dene dasmu tak potol ra etuk. Ora itu ndasmu mbok potol mbok bandul kunci kok. Derek dedonga. Heeh, nggih. Mugi-mugi keluarga ing Malangan sakiwa tengenipun linangkung para Nggih. kadang-kadang peziarah Nggih. lan ugi ngedipun ayomi pindahanipun Bapak Ribut Budi Nggih. Santoso ing dalu menika kuwagan ringkitan Nggih. kula ugi nderek sowan saking krana Nggih. timbalanipun Mas Paiman lumantar adiku kula kekalih Mas Wardaya kalian Mas Wiyanto. Nggih. Ya aku ro kowe kuwi iki sesuk. Nah upamane ora nganti gara-gara barang ngono kuwi ora bakal digrundeli karo anu ora digrundeli karo bos iki. Mergane Nah sebabe aku ora bayar ora njaluk bayaran kono. Ora lah kowe nyambut gawe melu sapa karo? Hah? Nyambut gawe melu sapa? Aku saiki wis ora melu sapa-sapa wis dirampungi. Wis dirampungi. Cokne utang. Anak kowe melu sapa? Lah dia mulai rono apa tuh? Mulai ngendi? Kamu lek sulit. Mulai ngendi? Ngono. Lah kok kowe ngakon aku? Ayo mbok kowe dhewe mulai rono. Lah wong aku wis seneng nggoni bojoku. Lah kok kowe ngakon-akon aku?
Sampe Apa naik yo kowe iki mulih dhewe Rana. Rumasang. Wis. Jera. Tangane asin ora umum. Ya ra. Race kok to. Wong ki ngene. Iki kepiye to iki kok iso nyetrum iki? Uleg-uleg. Kok saya dadakno. Ora tanganmu asin men ki apa ora? Kasar aja kasar-kasar to. Lah niki kok bobok rai kok lek. Lah ya ning aku bayangke lho Mas Bendor. Pripun? Bojone lek suara sing iki kok ganas mending kono mulu semakin semakin ciut lek suara iki. Nggih. Mula kula niki lah ora iso lemu. Heeh. Apa? Sebab bojo kula ganase ampun mboten Iya. lemu. Alah. Iki nek mbok endrim ra. Kowe kudu jamu lek Nah, Sular. piye? Apa? Mbah Sular nek kowe mungsuh Yutami. Kudu jamu. Kowe aja ngono. Wis sik jamune apa? Jamune apa, Mbak Limbuk nyen pirsa? Ngombe jelger. Jelger ki apa? Jalan tak kirik kuwi. Jantah sirik meneh. Bola-balik go kirek sumpah. Marake kekuatan. Nek tak kandhani. Piye? Ndek iki bojoku wis tak tukoke jamu. Tak tinggal lunga pirang-pirang dina to. Apa? Aku mesake tak tukoke jamu. Iya. Lek ombenen, Pak, jamune. Ya, Mak, tak ombene. Bar ngombe, delalah ning tamu teko. Heeh. Jagongan ngantek sak sore utuh. Terus Iya. Sak sore utuh dadi serapung 11. Bas terus turu deh. Ya kegodha kerawuane Den Wiyanto karo Iki Mbah Sular Yutami karo Nggih. Pak BG. nggih. Ngaturi agung panuwun kali Nggih. Mas Indra Wicaksono. Nggih, Mas Mas Nasrullah. Nggih. Kalian Mbah Surip Nggih. yang sampun gelar budaya ngrawuhke panjenengan Nggih. Pak Bagong bujange Nggih. Bulimbuk Nggih. sak prikanca Swarawati. Niki nek penyuwunan Mas. Nggih. Assalamualaikum saking kula Bala Dewi. Eyang kakung katur kidalang ing pakliran menika dipun parangaken badhe paring bawa utawa sesekaran dawuhipun lagu pepeling Slendro Sanga. Ugi kalian titipan anak putu pelok barang semanten ugi saking kula Eyang kakung wassalam saking panitia. Iki sapa ya piyayine ya Mas? Coba saiki bar pojok kene saiki pojok kono genti. Lagi. Heeh, engko sing tengah di anu sik deh putrane Om Junggung sik itak dhisik sik. Ah iya. Oh iya. Kangen suarane aku iya. Mbak Tia. Heeh, ayo Mbak Tia kene Mbak Celia. Sini Nduk Tia. Kene. Jaranan jarane Jarana jarane teje sing jarane sing tarante sing Duk Cynthia, nggih panjenengan niku anu putrane Om Jungkung. Om Jungkung itu karya besarnya itu banyak sekali. nggih Kula kangen lelagon Aku Gandrung Slendro Sanga. Ditebake nggih, Nduk? nggih Pak Nggih, tenan. Salam nggo bapakmu tenan kae betul-betul. Lakone bapakmu sing kae lho, Om Jungkung sing kae sing Sakuntala, kae Nggih. tak sadur, tak nggo. Engko ijino bapak ya. Lakone Sakuntala dingge anu Om Bigi ngono ya. kok mboten WA ki Mbak ta Pak Hmm? kok mboten WA ki Mbak Iya, beda nek lewat anake rak ya terus nganggo rada ora nganggo. Ah iya. Luwih akrab. nggih Nganggo bawon apa mboten? Monggo Derek, Nduk Setia. Pak. Ya. Coba sing bawa. bawa Duk. Mas Bontot Oke, bentar. Tat. Kowe didaulat. Oh, mboten nggih. Ya pun mengke mawon duet mengke nggih. nggih Gara-gara duit kali Mas Bontot. nggih Kuwi dadi mau iya. Biyen jane arep entuk trah kurung ha iya. Wis gagal wigar tanpa karya. Ha iya. Yuk, kaya ngapa bawane? Monggo. Yuk. lara larane kang hati kata
tuku gandrung tak kirimke kanggo panjenengane Mas Harto sing KSBG sing saka Karangdawa, uga Mas Mentus Trisnyono sing saka Gawok, sak rombongan sing padha mirsani. Kuwi sedulure BG. Iya. Yo, Mas Jungkung anggere gawe bangsa miring-miring kok nyenengke banget ya. Heeh. Marai merinding tenan. Ah iya. Engko langgame ketok ya nganggo miring-miring kok, Nduk. Heeh. Aku ya seneng sing miring-miring kuwi kok. Iya. Suarane kuwi maksude. Iya. Oh, mulai nakal ta ra? Ora. Padha pentar-pentar nggih miring. Suarane ngono lho. Suarane kuping murang Lah rumah. iya. Suarane. Yo, kaya ngapa, Nduk? Dimatke. Monggo, Mbak. Ya, yuk. Teruske. Sembah nuwun ya, Nduk. Sehat selalu, salam kagem Bapak. Bapak di wet-wet ya sewane disihat-sihatke ya, Nduk. Anu sehate wong tuwa ki nek nyawang putra-putra ki padha sukses gemerayah ki sehat. Iya. Alhamdulillah ya wah nyenenge. Mbak Winanti. Mbak Winanti Dieselwati. Apa Gawan diesel. Gawan diesel. Gawan diesel lah. Ya kene. Bu Winanti kene. Kono rung nembang Lestari, aku rung lega kok ayah. Nek nembang Lestari apik banget kok. Iki tambahi jenenge Winanti Lestari napa piye? Iya.
Win. Iya. Nek pomo lek tralalane no Winanti Winarno. Tasih sak terah niki. Oh nggih. Aku ya sak tengenmu ya trah kuwi, trahane. Ampun jahat lho, nanti nek gedhinge nyanding lho. Lho, aku gelem kok nyanding kowe. Nah, ayo. Mbak Winanti tetep lestari niki. Heh? Tetep lestari. Iya no. Oh iya no. Sen. Request kok. Aku seneng anake nembang lestari ya. Heeh, oke. Yuk. Liyane lungguh sik mesake. Oke, Pak Bos. Sukimin wis deyek-deyek wah tenan ngono. Dagelan sing jenenge Mbak Mimin, Mbak Apri kuwi wis ora tau leren. Semoga berkah, tetap sehat ya, Mbak. Amin pangestunipun Mbak Mimin Apri, jaga kesehatan itu penting. Kula pun gemuk melih lho. Oh iya. Alhamdulillah. Ndek iki lara nganti awake entek jan. Nika tipe seksa ragane. Lah ya aku ya gumun lho, Mimin lara kok Apri majur nguyo-nguyo wae. Apri malah Ya mari, men, tak lara barang apa to men ngono iki. Bareng kula tekoke wong pinten kuwi sing nyantet Apri arep. Apa iya ta? Arep nyutat kula alus-alus, Oh. arep dijolke Mbak Ida Lala ya rasa digonok kowe kalah karo Mbak Ida Lala. Kalah Apa ya ta, kalah Pri? swara. Tak santet ta? Sing nggih. Oh iya ta? Kula tak goleke dokter kok ora kecekel penyakite, jebulane tok santet dhewe. Lah tunggal guru. Lah kowe ning dokter hewan kok ya ora ketemu penyakit. Yuk, Lestari, yuk. Terima kasih. Oh, cara Bali lak penak ta iya. Wah, jan nyenengake, heeh. Ning luwih nyeneng kemana ning Slendro Patete Songo, iya. Anggitane Raka Mas Haji Anom Surata, nggih. Nyuwun dongane mugi-mugi Mas Anom Surata diparingi sehat walafiat. Amin. Panjang yuswa kuat momong putra wayah. Amin. Pak Mimin Mbak Apri matur nuwun nggih. Enten kirange nyuwun pangapunten. Sampai bersua nanti next time kalau ada jadwal lagi. Sampai selak-selak. Pinangki tanggal 29. Oh ya 28. 29 nggih. 29. Wonten Bolali. Oke nggih. Para warga pojok menawi badhe mirsani malih bincang tanggal 20 tasih wonten ing Karangjoho Karangdawa. Oh iya. Bali Desa. Rangka 17 mangke wonten Mbak Elisa Orkarus karo Mas Gareng Jajak. Iya. Oke. Heeh. Ayo